biasa nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Abah Haji Muhammad Syakirun. Wah. Senior tenan iki. Tenan iki. Ngono kuwi lho apike lek dagelan sepuh-sepuh ngono kuwi lho. Ayo. Lagi munggah arep mateni kancane. Ora usah dipateni mati dhewe. Syukur. Iso apa ora kae lho sing enek kabele. Angele ram. Kon metu dhewe moh. Ha niki sing ditanggap Pripun? Niki sing ditanggap Pak Mujono. Pak D Marwoto. Nggih, lah nek kula nyewakne terop. Oh. Karo selambu. Nggih. Terop mriku niki masange angel ram. Niki elok lho banjene ning ngatasi gudang iso jenengan sulap kados mekaten lho, Pak. Iki 10 meter luwih. Wah, nek nggone elok mek gudang sementen iso dadi terop niku niki nyulap napa-napa iso kok. Mosok, Pak D? Weh, diaturi kok. Upamane Lemah dadi sepeda motor iso. oh, mumpuni. Lemah dadi sepeda motor iso. Sepeda motor dadi bojo iso. Saka digdayane Lah kowe tak sulap apa piye? aku iso nyulap dhewe kok. Lah nek pengin kowe dagelan tak sulap Dadi apa? dadi stroke. Legi malahan. Strawberry. Stroke iki penyakit dudu stroke. Aja stroke stroke. Lho, aja mbombo kok malah sing stroke cangkemmu lho kuwi ngono. Kowe ngerti enake penyakit stroke ki asale kondi? Kolesterol. Ora iso, sajoke enek Indomaret, Alfamaret ki stroke saya akeh. Rono kowe nek ora percaya, Kowe aja ngawur lho, kowe berita hoax ki kena ambanemben undang-undang ITE lho kowe. oh ya omong rajin. Omong raja iya. Kok iso cengengesan. Kok iso nang nggone Indomaret. apa Lah kono minimarket? kae stroke akeh lho, kowe tuku apa metu stroke. Wah kuwi nota kok, Bah. Niku nota niku. Ya bener jenenge stroke. Pegawai negeri barang iki pendaksasi ya nampa stroke nek ditewe semin bayare. Mula menak dadi dalang karo dagelan. Wis diaturi kok. Apa wi camat? Kapolsek dan Ramil pengen entuk duwike ngenteni sak wulan. Ayo. Lah nek awake dhewe bar dagel langsung cash. Mula camat-camat karo Dan Ramil jak dadi dagelan ae. Wis apik kuwi engko nek luput lepel-pelan tembak cengelmu selesai kowe. Apa? Nek luput lepel-pelan dagelan monggo sing awake dhewe iki iso seminggu ping 7 nek rame. Lah bayare kuwi sak wulan seminggu entek. Kuwi nek dagelan payu. Ayo. Kene iki enek dagelan wis tuwek bolak-balik tak teri beras enak. Mesake. Kampret. Oh nggih. Dagelan kampret iki ngesakne saiki. Nggih. Dek 6 dek diopeni nika Oh, balas ngoten. budi. Nek omamen iki luar biasa. Aku gumun sore renek wong lho. Bareng bengi penuh. Wah, berarti penonton wayang wong kene kangen karo seni dan budaya. Mene kae iki ya mergo gratis. Dalange sinten sing tresnani? Cahyo kenal bareng. Dagelan iki jenenge sapa? Mrongos krungu. Mau wis jonekke kuwi kok. Dadi Matur nuwun iki anu Mas Cahyo. Pripun, Pak? Apike aja dibongkar. Wah, leres-leres nggih. Langsung diduweni dekor manten aji golekne bojo. Bocah ki urung wani Dereng kromo to Mas Haji? urung wani wedokane. Lah ki kaya ngene iki mbok ndang milih to Mas Haji. Lho, bojo sindani gurih. Kok iso gurih? Aku tekon kuwi. Sapa? Takon sapa? Mas Yoyo. Kuwi Munasir. Apa? Lahir batine ora cocok. Kok iso? Ketoke seneng ning tenane ora. Kok iso? Sebabe Sing wedok galak banget. Wedi.
Lah apa kae sitok sing galak? Sopo? Kene tilasamu jilah kae kowe dikepruk gitar. Tak sitok kae. Ha kae ngetes kadegdayanku. Dikepruk gitar. Keprun. Ayo nek kowe ngepruk. Ora dikepruk mek diangkat ngene. Lho kok aku mungkur dikepruk turun prok ngono. Entene wong aku aku kok dikepruk. Ya bocor ndasku. Kurang tak gitar sitok karo tilasane biyen. Aku seksine kuwi. Masalah nggih. Iki ngono. Mula iki ya rawane omong apa. Ibu-ibu selamat malam, Bu. Bu Mujono, ibu-ibu semuanya, ibu-ibu yang lenggah kabeh. Wih, seragam jilbab jilbabe putih-putih. Kuwi yatim piatu ta? Ate kaya yatim piatu. Ya ora, wong wayah bengi iki nek engko tindak wayahe peteng ki sepeda motor mburi ki iso weruh. Nek ireng regemeng mongko kabeh nganggo ireng sandale putih nek mlaku mek ketok sandale tok kaya terwelu oyak-oyakan terpok ngono. Kuwi nek jilbab ireng komplit. Heeh. Nggon kowe nek sinden kelumutan. Apa? Kelumutan anu mriko Saradan. Jenenge Yuwarti kuwi. Wong kene kenal sindene Joko Klenten. Iya, Dalang Salam. Heeh. Karepe ya wis moh gelungan jilbaban. Ngraine ireng kok jilbabe ijo pupus. Tak sawangi rupane koyo madu mangsa. Kuwi Warti. Nek ngerti kuwi kaya madu mangsa kok ora tok dilat. Mbok menawa legi barang. Sampean iki nun sewu napa mboten pirsa lek abah ini sampun gerah kencing manis kok iso malah dilat madu mangsa. Madu mangsane legi kok ya. Sing ngomong sapa? Nek Yukarti ya ora legi, malah kecut kuwi kena nggo tombo asam lambung. Dilaten kringete nek legane atiku. Wani ra kowe? Mbok kowe, aku arep ndulan men dhisik kowe sik kok. Aku keri-keri engko nek wis entuk rasane kaya ngopo, njur kowe ngandane aku, Kang, kae dilaten. Tak entekne. kowe senengamu ngancam kanca to? Piye to? Mbok Aku ora ngancam kowe malah bertindak kabel cemantel gulu tok tarik ngono. ya rasah nesu. Aku tak ngonoke ya nesu kok aku nesu seneni. Sampean mang nyontoh warga masyarakat Medion lho. Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Kuwi Medion wong piyai kene do rukun sampean piyai loro kok iso malah eneng-enengan. Tembange enek dhewe. Sing piye? Rungokno nek wae. Ya. Iki wis apal ya. Apal kabeh penonton ya. Panas mlaku. Ya. Ora gawa payung. Srandale diseret. Dramaane mlentung. Surabaya geger. Ngungsi neng Madiun Jakarta. Janji rukun tetap merdeka. Uyung rukun warga masyarakat Madiun selalu harmonis. Nembang bareng. Panas laku ora gawa payung srandale diseret dramaane mlantung Surabaya geger fungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Ngepasi tembang khas Medion Bapak Bupati kita Bapak Hari Wuryanto dan wakilnya Bapak Dr. Purnomo hadir. Madiun tetap harmonis. Tolong dijawab dulur-dulur, Madiun tetap Madiun harmonis. Ya,
Alhamdulillah bengi iki aku karo Pak Marwoto entuk turan kain terop. Wong piyayi kondang kok iso turan kain terop. Aja tak anggap le kondang. Wong iki tergantung sumber daya manusia. Nggih. Saiki jenenge kain percake mek cuwil-cuwilan. Ning dadi kemul sing bobot ekonomi larang. Oh. Iki ora mergo kondang karo ora, ning kawaisane Abah Kiro niki ngungkul-ungkil. Nggih. Dadi senajan iki mek turan, umbul-umbul, terop, ning dadi iso dadi kostum. Ya kok njaluk piye tak gekne. Kain terop. Nggih. Ya ora apa. Dulur, ayo bareng. Niki wae lho, Bah, nggih ngetes Piyayi Medion kan tembang Medion niki, Pak. Mesti apal. Panas gak nganggo gamelan. 1, 2, 3 panas. Banter. Ora srandane diseret delamaane mentung Surabaya mungsine Madiun Jakarta janji rukun. Tepuk tangan untuk Piyayi Medion, luar biasa nggih. Niki enten lho, Bah, pamane rada diganti cakepane ini tetep apik nggih enten. Contone Keri dhewe lak Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Diganti Madiun Ciamis pengen rukun ayo harmonis. Lah. Oke. Tur diganti nek Ciamis kadoan. Pundi? Buah timun buahe manggis. Wong Madiun tetep harmonis. Sarang nggih, Bah? Heeh. Ki ngajeng nggih? Ayo monggo, nggih. Bareng tanpa gamelan. Ya. Kono banter. Yagane bali wae ora sah niki ora sah. Sako yo langsung muni yo. Bareng ngerti sah terus yo. Iki sing bonangi viral nang TikTok. Wis, Nggih ta. Oh, nggih. Nggih, niki lek pas sore lek isuk ya bobok dhek, Pak. Bareng sing guri diganti buah timun buahe manggis wong Madiun tetep harmonis. Nah, oke? Jiro lu panas. Delamaane mentung Surabaya buah timun buahe manggis wong Madiun. Wah, luar biasa. Luar biasa. Mas Hariwur, Pak Dokter Pur ki bersahaja kok. Kaya harmonis kuwi mau. Aku mung titip tok. Napa, Pak? Mas Hari, Pak Bupati, harmonis. Nek beneran lenggah dadi bupati, tolong Madiun budayanya diangkat lagi. Nggih, nggih. Amin. Mergo 5 tahun ki jan turu wae. Sik to, maksudmu piye? 5 tahun ki jan turu wae. Ya kan durung kabeh iki engko nek Lah saiki nek iki lenggah kudu diangkat. Wayahe Oke, selanjutnya. Nggih. Cantik Jelita 4 ini tampil ke depan. Oh, nggih. Yo, bocah papat langsung nggih. Arep nembang apa? Lintang, Winong, terus Mbak Dian. Ya. Telu riyen nggih, Bah? Telu nggih, Bah? Nggih. Telu ora apa-apa. Sing babon loro ki gonge, kanggo gong. Ben ngendol kae. Iki penting ngangkremi. Iki ngangkremi yoyoke entuk papat. Sopo? Iki kes iki. Entuk papat to. Ngangkremi yoyok entuk papat. Ayo Nduk, cantik Monggo, cerita. ya, Monggo. Oke, Umi Keri ya. Oke, spotnya Cok. Tarik sis. Mangga. Mangga mangga
Luwih dhisik waranggana sing saka domestik saka Pule Pilang Kenceng Mbak Dian Munasirah. Silahkan mengucapkan selamat sukses kagem Pak Mujono, Mas Aji, kalian Pak Hariwur beserta Pak Purnomo Hadi. Ayo Mbak Dian, ayo. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, anake Marsono. Marsono Pilang Kenceng, tolong dilengkapi ya Pak. Oh iya Marsono Pilang Kenceng. Kowe apane omahe Nopek? Kula tesih muneng mriki kok, Bah. Oh, muneng to. Nggih. Tanggit bilang gak bakul kloso. Kula bakal tempe. Oh iya. Nggih. Pun bosok Bah tempene. Bilang kenceng kok ya enek bocah meninge kaya ngene. Aku imbuh kok. Lah iya. Oh alah GR aku mbuh. Iya, putuku ya nerokne bagian. Aku ki mbuh. Lah kuwi lho seksine ya enek lho. Gak nusul to, Nduk. Sinten Arka to? Anake to? Nika. Tumut. Dek nyuwun sangu Abah, Dek. Lho. Ngajari sing apik to mbok iki malah ora. Lah mbok iya. Lah. Oh, dagelan mampu kok trimo anakmu aja meneh kok anakmu. Nduk, kowe nek nang Pule nek nang Muneng sak bojomu sak anakmu mulih ning omahku. Nggih, mesti Enek Pak. kamar kosong, omah kosong, gonono sak bojomu, uripmu tak tanggung. Kuwi neng ndi kuwi? Ning uripmu aja suwi-suwi. Entek-entekane ra penak kuwi. Ya Yan, ngucapne ku Yan. Banyolane ngono. Tarik si Pak Mujono, ayo. ya ucapan Pak Hariwur, ayo. Nggih, selamat kagem Pak Mujono, Pak Aji, Pak Hariwur kalih Mas Aji, sik Joko. Mas Aji, nggih. Mas Aji, Pak Hariwur kalih Pak Pur, nggih Pak. Purnomo. Pak Nggih, Dokter Purnomo. Oh, Pak Dokter Purnomo. Heeh. Selamat mengemban tugas yang baru, semoga amanah nggih Pak. Amin. Jangan lupa nanggap wayang Pak. Loh, ngenteni mantene Mas Haji. Oh nggih, nanggap wayang nggih Mas Haji. Mergane nek mboten nanggap wayang mengke rugi Mas. Sing rugi? Nggih Pak Cahya Kuntadi. Oh iya. Ayo nomor 2. Inang. Winong, omahmu ndi? Saya kula dari Tulungagung. Bisa karepmu. Kula saking Tulungagung. Namine? Namine Winong. Heeh. Winong iki kene anak cedhake Mas Pati, nggon genteng. Oh. Ono. Nek nggen kula mriko nggen anu Apa? Bah, nggen pengrajin marmer. Oh. Mbok njaluk sitoke ben dipangan iki. Tedas ya Bah niku. Marmer. Tak pangane kene. Ora. Aja men sak trek. Nek kon Terus? mangan dol, Heeh. kena nggo urip sak untara. Oke, Ya nah, marmer. aturna. Untuk sinten Pak Hari Wuryanto kalih Mujono. Pak Dokter Purnomo. Fajar Purnomo. Nggih. Dokter. Dokter. Kowe cek nopo budek kok. Dokter. Oh dokter. Hajar. Mulane nek gelungan iki cilike to. Kabotan gelungan tuh nang kuping brebek. Ya ora apa nek kira-kira kuwi gelungane kurang gedhe nganggo ban Vespa kae lho. Pak Hari Wuryanto. Pak Dokter Purnomo. Dokter du dokter. Dokter. Heeh, terus Pak Mujono. Pak Mujono. Terus Mas Haji. Terus Mas Aji. Mejor, ngono Terus Mejor. Terus Mejor. Kita kelas sing ngomong apik kuwi kono gantenono kuwi sing ngomong kuwi wae. Nggih. Lah, Ngetek. Dengan ucapan niku mugi-mugi amanah yang sudah diberikan Tuhan diemban dengan baik. Jelas. Mugi-mugi periode niki masyarakat Madiun tambah sejahtera, harmonis dan bahagia. Amin. Pun ngoten. Mas Haji niku piyayene sing pundi? Rasah kowe engko ketut kowe engko. Lho kula namung tanglet apa? Bocahe muweneng ganteng kok. Kowe arep ngerti sing tenane. Ini sing pundi? Ora dikandani iki bedok sini-sini. Lah napa? Mas Haji to? Nggih. Sing namine Mas Haji sing pundi nggih? Ngaco ngoten. Kowe bae ora roh to Yan kuwi ora. Kula ya ora roh. Wong nek mulai arep picek ki rasane. Ayo sitoke. Mbak, ya Lintang. Nggih,
kula dongane sami kalian Mbak Dian kalih Winong, Pak. Ya ora iso sing kreatif seniman mau padha-padha kancane ora. Ayo. Nggih nganu napa ngaturaken minal aidin wal bocah iki ngomong angel doane. Sekedap to Pak, kula nembe mikir, Pak. Oh iya, mikira nganti subuh mengko. Ayo. Selamat dan sukses untuk Bapak Hariwur, Bapak Purnomo dan juga Pak Mujono. Pak Mujoko. Jono. Pak Mujoko Joko. Oke sih, tolong sesuk sindan-sindan digawa ning THT kabeh iki. Ora iso Mujoko lho. Sindianmu ayu-ayu kok budek-budek. Parah Pak De. Sami jenengan Pak De, nggih. Lho nek aku ngono nek wis lalu yuswa. Oh iya. Pak Mujono Nggih. karo Mas Haji ngono. Nggih, Pak Mujono kalian Mas Haji. Nggih. Nggih. Sukses. Nggih, semoga sukses. Terus panjang yuswa nggih. Amin, amin. Kathah rezekine, mengke nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi melih nggih, Pak. Nggih. Sampun. Nggih. Nah, kok nek panen mbako, Nduk. Nggih. Oke, lagune apa Cak? Podang kuning, Golkar ki kuning, Mbah. Nah. Ayo, nggih, dibawani dhisik. Semarandana wiwit saka Mbak Munasiroh. Coba kaya apa, Mbok Yarka. Ayo. Tunggoki karo anakmu lho, lek joget aja nemen-nemen lho, ayo. Nadyan wujud temong peksi hakewita lining alus manis nengsem Hop, oper Mbak Winong. Winong, ya Nong. Nonano. golek isi podang jenar. Terakhir Mbak Lintang Pambayun. Ya. Ibu bunga henga tiku nyandeng bisa dadi tombo Kalajengaken podang kuning. Walaupun tembang namun doa yang terbaik untuk Piyayi ing Madiun. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga bersama Pak Hari Wuryanto dan Pak Purnomo Hadi, warga masyarakat Madiun terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Ditayubne ora? Non? Tayubne apa biasa? Tayubne mboten napa-napa keduan dan. Sing beksa dicelukno. Ayo. Ah, manfaat. Cah loro kae ya. Pelok karo gentong. Wah, iya. Tayub. Nggih. Monggo, buka celuk tayubke monggo. Ayo, Mbak Dian, yuk. Esuk awan ning omah wis ora kerasa
Kades Ngale. Monggo sugeng laras Bapak. Pur Putrajaya Jakarta. Oke, tepuk tangan untuk trio malam ini. Mbak Cangi. Dalem, Mbak. Ada putra daerah Madiun juga. Nggih. Mbak Dina nggo ben duet karo Mas Gentong. Nggih. Terus apa ki Umi Afifah ben duet karo Pelok. Wah, nggih, siap. Lah engko Mas Marwoto digolekne penonton sing paling tuwek. Ben duet. Nggih. Wis apik kuwi. Ning anu lho, Mbah, nuwun sewu Pak Hariwur menika klangenanipun lak anapa niku Caping Gunung. Nggih. Nggih adatipun nggih kepareng nyekar piyambak. Nggih, mangke. Mangke nggih, siap. Sing penting niki kowe mengko gak joget to? Apa? Biasanya kowe kan sekop. Wong kowe ora kok sing wong kene ora. Ya Mbak Dina. Monggo mriki kula aturan nyanyi penontone pun ngenteni. Ya Mbak Dina katuran nyanyi Mbak Dina matur nuwun. Jan. Iki lho tak jak ra tau iso malah ning kene iso jenengan niki ora ya Allah. Nggih. Lah niki nggih berkahipun Pak Mujono. Nun Kasuranipun Pak Mujono. Oh, lek sing ngersane Pak Mujono sampean kersa. Nggih. Yen aku ora gelem ngono, nggih. Ora ngono dek iki repot. Loh, lah cuali nyinden apa sampean? Travel. Masa sopir travel, Mbah? Ora aku sing ning manajemen supir travel. Oh, kowe nek umroh haji ning travele Dina kuwi. Ngono. Travel umroh haji. Nggih. Kowe haji apa ora? Wis hajingan? Iya, Pak. Sia-sia tenan ya Abah karo kancane. Ning daerahe jenenge mawon. Nggih. Kowe ngerti apa tegese haji? Iki. Nggih, Mbah Yai. Ngerti ra? Napa, Mbah? Aku ya ora ngerti. Haji kuwi tulisane HAJI. Terus Sakwise munggah haji kuwi harus aktif jalankan ibadah. Ijih Mas Gareng. Panjenenganipun. Mas Gareng. Iya. Gareng Yogyo. Biasane sing tukang ngono ku ra Merdeka, Gareng ya. Ayo karo Gentong, lagune apa? Napa Mas Gentong? Iki dagelan nganjuk iki. Nganjuk enggal kene iki ya. Biyen manggone ning Guyangan. Lho. Tutup terus saiki pindah Petung ku ning warung-warung. Makelar. Ning treke sih digo bali
nggo ngangkut tebu mburi tulisane Patski ngono. Kira siki ngangkuti tebu. Trukku tak dol sitok tulisane gak dibusek. Nggih. Bendina liwat ngarepku. Lawet. Liwat ngarepku ki ngemot tebu. Lah kok tanggoku abahe saiki obyeke bakul tebu. Sing tebu. Ora diabot. Ayo lagune apa? Niki karemananipun Bapak Mujono, Bah. Apa? Lintang Asmara. Sami niku nggih kareman kula niku Mbak. Nggih, sami nggih. Cocok. Sinyale kuat. Nggih. Luar biasa. Monggo Lintang Asmara coba diaturake marang sedaya para lenggah wabil khusus dumateng Pak Mujono. Nek yu cangik iki ketok karemane sik endi ngono ketok. Apa? Nek anyar aku lagi karem. Sapa? Yu cangik kae. Kok iso? Lah iki Lintang Asmara iki kan anyar. Heeh. Mula seneng. Kowe ana anyaran ki seneng. Ayo tarik. Monggo Lintang Asmara dados yuk. Madangkara. Bersama Dina Lorenza. Madiun punya lo iki. Badina. Ratri mong eleng manis sing ati setiaku iso duweni